Iya loh. Heeh, nggih, make mawon ya. Mati ini teman saya belum ditampilkan. Terima kasih Jajeng Roro. Ya. Tolong Mama dibantu turun sayang ya. Alah, mama. Iya. Ojo dijengkak nih loh Mas. Kemayu tak sorong ron ndang kebluwa ndang wes. Ki ndang diijol nih. Nggih, sekali lagi diucapkan selamat datang Sugeng Rawuh Bapak Ibu tamu undangan juga Mbak Mas sedaya kemawon tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh sampun kepareng meluangkan wekdalipun nggih di malam hari ini di kediaman Bapak Lantur matur gunggih panuwun katuran pinarak ingkang sekeca sinambi ngrapi daran ingkang sampun kasamaptakaken ugi pasugatan lelipur ing dalu punika saking kanca-kanca Wandi Budaya sesarengan Hana Audio nggih diaturke monggo katuran jumeneng artis yang berikut ini bersama Wandi Budaya ada Rosi Ananda. Iya. Balen ono pisan kas. Awas lo. Loh. Ndak situ, ampun Ren. Larangan adalah sebuah perintah iki ya. Aku sik ngapunten Mbak Rosi. Nggih. Ambekanku sik tas dintek nih. Roro ki mang cek mengkis dua ya. Berarti sampean iki pilih-pilih ya. Sampean nek karo aku ngono kuwi. Ya ora ning ngono ya jenenge wong lanang iki lek enek lerene butuh leren ya engko bar ngono panggah di budali panggah siap aku iki panggah. Iya, tapi sampean ki yo sing semangat kaya mau ta. Sopo ki nggih? Mas wis waklem. Bocah ra melu. Nggih, selamat malam Rosi. Selamat malam Kang Mas. Aduh, sehat nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, pun duangu mboten kepanggih panjenengan Kang Mas. Jenengan kok ajake tambah bagus ngono ta? Ya bagus, wong aku bendina apa jenenge ben bengi to. Ben bengi aku sarapan makan ning angkringan PW dadi saya bagus aku. Oh, ngono padha ya. Iya no. Aku kadang ya nang kono lho ya. Nang kono. Oh iya lah aku. Padus lho Kang Mas. Aku ben bengi nang kono golek kecot pedes enak. Sampeyan kecot, aku golek sego tiwul lho Kang Mas. Sego tiwul, aku jeneng aku ya kecot pedes karo enek neh godhong tela. Iku mesti tak kei tempe karo endet. Wah, enak kuwi ya. Tapi ndak asik kuwi Kang Mas lek sampean ndak ngejak aku. Ngejak aku tong ning kono lungguh berdua terus aku didulang ngono lho. Lah berdua piye kowe rono ya gawe sekupi karo lanang ngamuk berdua basa aku. Ora wonge ra ro. Wonge ra ro to? Ndak ro. Ndak seneng nyetel YouTube ya wonge ya? Ndak seneng. Lah bar kok kene ya. HP-ne bosok iki Mas. Bar kok kene ade rono pokoke. Iya ora apa-apa. Pokoke sampean karo aku ya. Diarep-arep karo onere ya rawuh iki. Oh, rawuh niki wae. Rawuh lah iki lho lah. Oh, mekaten nggih. Dalu Mbak. Sugeng dalu. Nggih, terus kecak niki. Makin nyanyi Mbak nggih? Nyanyi nggih mangke. Insyaallah. Nah, kuwi lho. Aku iki demen lek kabeh sing rawuh daya iki ya seniman, budayawan semua hadir. Kene iki ya padha seniman kabeh ya Kang Mas. Tenan piyayi budaya sedaya niku wah istimewa. Nah, betul sekali. Nggih, niki diaturne Mbak Rosi. Monggo tembange lagune rondo pisan ya. Loh. Mosok pisan. Elengku koyo rondo. Makane aku ngomong rondo pisan, aku nemuni ngono to. Ya lek kuwi iki judul lagu. Kuwi judul lagu. Kuwi kisahmu. Padha ae kuwi, mek cumake judule kan Jawa. Oh iya. Kan basa Indonesia. Basa Indonesia iki Jawa. Iki Jawane. Nggih. Bener apa ora? Bener, cocok. Sik iki doamu nggih Mas Prengki karo Mbak Rahma. Lah sampai lali aku. Doanya ya buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dan juga semoga cepat mateng. Wes
Anake rolas. Amin. Dadi klub bal-balan. Klub bal-balan eman-eman lek mek rolas cadangane siji. Oh iya. Minimal ya 20. Berarti double ya. Wah, berarti mau double pating keriyek. Iki kok ora oleh leren no pokoke. Dalam. Oh ngoten. Wah, iki sik Pak Lurah ndang tak aturane duet lek no. Anu monggo Mbah Lurah Tanjung Sari kula aturi tindak panggung Mbah Lurah monggo Mbah Lurah Iki ngene kasusnya tak jelasnya ya. Piye. Mbah Lurah Tanjung Sari, Mbah Carik, Mbah Mutin Tanjung Sari kan rawuh. Nggih. Nah, terus aku yo ngaturi monggo tindak panggung. Heeh. Yang masalah siji. Piye? Mbah Lurah Tanjung Sari sing endi aku yo roh. Lah ya kuwi to, aku mah yo tolah-toleh endi wonge kok ndak jumeneng. Sing ingkang pundi? Lho, ngaten to? Mbah Lurah aku yo cepet jemput. Lho. Monggo Mbah Lurah. Wah, lah bagusnya kaya ngene lho. Wah, sugeng dalu. Monggo ngaturan tindak panggung Mbah Lurah. Nggih. Amit Bu nggih. Ya Allah, Mas Oka. Dalem Mbak Rosi. Aku lek ngene yo sidone ndredeg to. Aku umpama aku wedok. Umpama aku wedok wis sah sesuk aku ngurus KTP pindah Tanjung Sari. Aku ngene iki wis kudu ngene lho ya. Lah wong tibake Mbak Lurah kok iso baguse kaya ngene. Iya to. Gagah wis alhamdulillah. Monggo Mbah Lurah aturan. Nggih, sumangga. Matur sembah nuwun. Sebenarnya buatan penyanyi tapi panggah dikengken maju mawon. Sebenarnya lagi sakit tenggorokan nih, tapi karena memang guna memperingati ataupun mengucapkan atas pernikahan putra ataupun putri dari Bapak Lantur, insya Allah bakal menyumbangkan sebuah lagu. Tapi ngapunten niki saged ngerpek napa mboten niki? Oh, monggo. Anu, duet mawon, duet kali Mbak Rosi. Mbak Rosi pun anu follow-followan kali kula nggih. Mila to. Nggih. Terus iki ngene iki ya ampun tanggung jawab Ros. Mboten, soalnya sering tampil di Tanjung Sari juga. Oh alah. Tak kira Rosi mboten aneh-aneh to. Mboten. Biasane jaraki wong lanang-lanang udah tenan. Rodok anu, pokoknya nakal titik ngonten. Jenengan ngatos-ngatos. Anu rodok seneng blithuk. Rosi iki hati-hati Mbah Lurah ya. Nggih. Termasuk anak racing. Karena kalau lihat story ini tumpakane Vespa Ninja. Vespa nggih. Barang lawase disayang apa neh lelaki lah saling disayangi. Monggo Mbak Rosi. Nggih, kok panjenengan tasik apa ngoten no? Duet mawon, Dewa Trisno mawon nggih. Oh, Dewa Trisno. Nggih, wau mriki piyambakan apa? Kesini bareng dengan pemerintah Desa Tanjung Sari. Alhamdulillah pada hari ini kedatangan juga dari Bapak Sekretaris Desa, juga Bapak Mutin Tanjung Sari. Nggih, ngoten. Dewa Trisno nggih niki. Bu Parmi sampun nyanyi lewung. Bibar niki nggih. Nggih, mantun niki nggih bundaku. Heeh, suyap niki.
sayang, aku cinta padamu. Masa takkan Mas? Ora ngira yen wis kasep tekaku. Walah boten. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Wadah budaya. Demi cinta pengen anduweni, sewu cara bakal tak lakoni. Sawiji sing tansah kami, muga sabar lan telaten hangeteni. Yen mangkono yo mari donga anye nyuwun marang Dewa Tresna. Goyang maneng Pak Lurah. Wes ketangot kula ngenteni bisa labong tresno nanging keloro-loro. Aduh sayang, aku cinta padamu. Masa cinta tenan? Yuk. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Demi cinta pengen anduweni, sewu cara bakal tak lakoni. Sawiji sing tansah kami, muga sabar lan telaten hangeteni. Yen mangkono ya bareng dedonga, aku bingung kok ngene Tresna. Dewa Tresna. Matur sembah nuwun. Niki namung setunggal Pak Lurah. Setunggal mawon. Setunggal. Lah Oh, dijejer nggih. wedeg bareng. Malah kula niki sing ngowel iki Masoka ya Allah. Nggih. Tenanan gua bios niki. Terus pundi sakniki niki Nggih. Bapak MC dipanggil mawon Bu Nggih. Parmi. Bu Parmi pundi Bu Parmi? Bu Parmi monggo. Oh, Bu Parmi, monggo. Monggo Bu Parmi. Kula baturi teng mriki, monggo. Sumangga jumeneng bundaku. Heeh. Niki penyanyi kondang saking Tanjung Sari niki. Katen, Bu nggih. Parmi. Kuatah nggih niki ingkang Nggih, saged pun dados nyanyi nih bunda kula niki ya. Nggih. Monggo Bu Parmi. Nggih.
pripun? Wong kula niki teng mriki nggih